Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'malu sumaqala nuli dawuh sapa musannif. Sumaqala nuli dawuh sapa musannif. Al-a'malu utawi pira-pira amal. Al-a'malu utawi pira-pira amal. Ad-dhahiratu kang dhahir. Ad-dhahiratu kang dhahir. Suwarun iku pira-pira bentuk. Suwarun iku pira-pira bentuk. Qa'imatun kang jumeneng. Al-a'malu utawi pira-pira amal ad-dhahiratu kang dhahir. Iku suwarun pira-pira bentuk atau rupa. Qa'imatun kang jumeneng. Ail kal ashkhosi. Tegese. Kaya pira-pira awak. Aikal ashkhosi tegese koyok piro-piro awak. Badan, awak. Alatiyo ashkhos. Alatiyo ashkhos. Laisa kang ora ono. Laisa kang ora ono fiha iku ing delem alati. Fiha ing dalem iku, fiha iku ing dalem alati. Opo arwahun piro-piro ruh. Opo arwahun piro-piro ruh. Fala naf'ah mungko ora ono manfaat. Fala naf'ah mungko ora ono manfaat. Iku biha kelawan alati. Fala naf'a mungko ora ono manfaat iku biha kelawan allati. Amal ibadah dohir ibarata ambe gembar karo satandek ron kian. Wa arwahuha utawi pira-pira roi allati. Wa arwahuha utawi pira-pira roi allati. Allati yo arwa. Allati yo arwa. Biha iku kelawan allati. Biha iku kelawan alati. Hayatuha utawi uripe ashos. Hayatuha utawi uripe ashos atau suwarun. Hayatuha utawi uripe ashos atau suwarun pada wa naf'uha lan manfaate ashos. Wujudu sirril ikhlasi iku wujute samare ikhlas. Wujudu sirril ikhlasi iku wujute samare ikhlas. Aisirun tegese rahasia. Aisirun tegese rahasia huwa kang utawi sirun. Gua kang utawi sirun iku al ikhlasu ikhlas fiha ing dalem akmal. Fiha ing dalem akmal di amal ibadah dohir
Iki munta munta ikhlas pada nabe tadek rona. Ya jasad munadek rona tak iso apa-apa. Amal dia, amal ibadah apa-apa, iki munta dek ikhlas ah. Ya ada apa-apa nah. Ada manfaat. Wal ikhlasu utawi ikhlas iku yah talifu. Bedo-bedo apa ikhlas? Wal ikhlasu utawi ikhlas iku yah talifu bedo-bedo apa ikhlas? Bikhtilafin nasi kelawan bedane menungso. Ikhlas iya ya macam-macam. Ada tingkatan ikhlas, tingkatan mabel, tingkatan pertengahan, tingkatan paling tegi. Tergantung orang ki seberempah kadar ikhlas saja seberempah. 10%, 20%, 50%, sampai 100% kan. Fa ikhlasul ibadi mongko utawi ikhlase ibad kaulo. Fa ikhlasul ibadi mongko utawi ikhlase piro-piro kaulo ibad. Fa ikhlasul ibadi mongko utawi ikhlase ibad iku salamatu a'malihim, selamete piro-piro amale ibad. Iku salamatu a'malihim, selamete piro-piro amale ibad. Minar riya'i sangking riya', minar riya'i sangking pamer, al jeli kang jelas, al jeli kang ketok moto, wal khofi lan samar. Di orang ikhlas tingkatan iba, tingkatan mabe, iba aja tingkatan paling mabe. Aja mon orang dia ikhlas, amal dia letak kecampuran ria, baik ria seketelak mata, otabe ria setak ketelak mata. Ria seketelak mata aja gampang. Apa jeng mun dadi imam biasane macane sa biasa ibai gebai macane epak pesal pak aja riya segampangnya ketemu gampang ketela mun ri serepot je riya khofi riya sesamar riya sesamar je angel tambun orang jarang tahu. Riya khofi je dia riya khofi jiwa misalnya orang dia aduh aja biasanya dia aduh biasa aja moro ingis penangis tujuan apa? Tujuannya sob aja orang itu nganggep oh ada orang hebat, ada orang ngandik pangkat Athena bersih aja ria hofi aja ria sepaling repot tambahnya. Mun riak jeli, riak saya ketelak mata, ya kadang orang kayalem. Biasanya mun orang biasa, orang alakoh biasanya. Macol pasti yalem. Waduh, mata saja jadi. Aji nyamna riak jeli, riak saya ketelak mata, gampang tambah nama dia. Seriak kopi juga serepot. Ya. Terkadang keng apa acerita ngisi pengajian bisa biasa ngis menangis aja ria hofi jo gawat jo aja bu soal apa tujuan orang diji deki bedo udang di balik batu yang tujuan lagi maleano bi orang dia bi jemaah aja male yang kep aja orang hebat dia yeah. Oh Athena bersih anu didik gampang nangis satu didik gampang nangis ya. Mon orang wali nje aslinya orang mon nanti pangkat wali juga mon ada yang menosa meskipun Athena nangis tek kato nagi aja orang walinya mana bahkan beda cerita sit beda situng wali aja dari na Athena semak ke pangeran
Aji munadikir ji pasti nangis. Cuma meskipun nangis rahasia agi sampai bini niki tak tahu. Jek nangis ji sampai tak tahu. Jadi mun bedoreng ngapu bunga. Esempen samaragi, pangkat gelo samaragi. Ya takok di jua, takok kriya khofi jua, serepot tambene riya khofi. Wa kullu ma lan saben-saben wa kulli malan saben-saben barang wa kulli malan saben-saben barang fihi iku ing delemah fihi iku ing delemah haddun utawi bagian haddun utawi bagian lin nafsi kadwe nafsuni. Jadi tojone je haddun nafsi male abengro yang gep yang ke andi pangkat oh are orang hebat ya yeah. Ya biasa dia ya biasa karena na, orang gila karena cek karo ngaji syariat cek karo ngaji fikih ngaji di endri boleh ngaji kitab hakikat malah tahu kulinate. Orang mungkin karo tawaf kita aja bahaya. Ano didi orang dikit-dikit giring dia kan tojunah bang tibi. Bener tojunah agama aslinya. Ya kayak ngocang agama. Jadi ocak gila dia bungkus bi agama. Padahal tojunah napsona. Fala yak maluna mongko orang ngamal sopo ibad. Falayak malu namung korang lakoni sopo ibad atau orang ngamal sopo ibad al amala ing amal illa lillahi kecuali krono Allah Ta'ala kang moho luhur Allah. Ngaji Bapak Salpak. Pun ngaji nganggu imik woy Bapak Salpak aja kencian nah. Ini saya biasa boys. Ini ngaji ketibi. Ya kadang ngaji kadang ya aras-arasan. Jadi pas ibadah ini cepat demi mik karo menegu mik kenceng ngaji kenceng maca Quran tak negu mik tak ngaca tolaban krono nyupri tolaban krono golek atau nyupri lisawa bimaring ganjaran waharoban lan melayu waharoban lan melayu minal ikobi sangking sikso minal ikobi sangking sikso. Jadi ikhlas kedeng-gading jadi nyamana ikhlas paling maba jadi kelas ibad ikhlas enak kena SD aji bayi orang benyataan lanan keikhlas jadi banyak tak masuk iya yeah. Padahal ikhlas sepaling mabar kian. Biyata sepoleh ki ibadah ikhlas yata seri kian. Ma'anis batil amali dalam serta nimbang sakno amal. Ma'anis batil amali dalam serta nimbang sakno amal. Ilaihim maring ibad. Ilaihim maring ibad. Wal iktimadi lan tetanggenan lan pikukuh tetanggenan pada bayi wal iktimadi lan tetanggenan alaihi ngatasi amal alaihi ngatasi amal fitasi lima ing dalem ngasil no barang fitasi lima ing dalem ngasil no barang dukiro kang den sebut opoma ya ikhlasah orang
orang paling mabe, orang biasa, ibad kelas ibad. Setia ikhlase ya tasepole. Wa ikhlasul muhibbina utawi ikhlase muhibbin. Wa ikhlasul muhibbin utawi ikhlase ahli muhibbin, wong kang muhibbin, maka muhibbin. Wa ya ikhlas. Wa ya ikhlas iku al amalu amal. Iku al amalu amal lillahi. Krono Gusti Allah. Lillahi krono Gusti Allah ijlalan. Krono ngagungno. Wa ta'dhiman lan tegese ngagungno. Ijlalan krono ngagungno wa ta'dhiman lan tegese ngagungno. Maknane pandhe ijlal wi ta'dhim pandhe. Makna tafsir maknanya tafsir bilafdi li annahu karena satemene Allah taala kang maha luhur Allah li annahu karena satemene Allah taala kang maha luhur Allah iku ahlun ahli lidzalika maring mengkono-mengkono ijlal wa ta'dhim lidzalika maring mengkono-mengkono ijlal wa ta'dhim lali kos disawabi orah krono tujuan ganjaran lali kos disawabi orah krono tujuan ganjaran wala haro bah lan orah melayu wala haro belan orah melayu min iko bin sangking sikso ya. Mun ikhlas saoreng muhibbin aja amal ibadahna karena ijlalan wa ta'dhiman karena ngagungake Gusti Allah njo tak tero genjeran tak tero swarga ya tak kok neraka aja nyamana ikhlas saoreng muhibbin mun ikhlas saoreng ibad nyamana ibad gelak jua ya abang ibadah aja lah ikhlas tak tero tak tero yalem orang lanan kan cuma tojun aja tero swarga tak kok ke neraka gimana nyamana kelasah ikhlasah orang ibad mun kelas semua orang muhibbin lah tak takok lanan ke neraka tak takok ke swarga tak tero ibong karena ngagung-ngagi Gusti Allah iya wes jito tak minta bajuran swarga lanan. Nah, nyamana karena seneng ke Gusti Allah. Aje yatasa tingkatannya yatasa ikhlas orang ibad kelas pertengahan je ya. Jadi ibadah aje seneng to. Apa-apa lakon yang bisa seneng. Apa jeng seneng, sedekah seneng. Wiridan seneng, pokoknya seneng to, pikirannya seneng to, hatinya seneng to. Kowe tak teman susah pokoknya. Jadi nyamannya muhibbin. Beda ceritanya, ini kita pribadi nih, bawa dengan nyamar nyamannya Robi'ah al Adawiyah, rewali bini makom muhibbin. Robi'ah al Adawiyah aja. Dari na abang seneng to pernah bungkona je kelabunan maling bungkona kelabunan maling je Robi'ah al Adawiyah je tak susah seneng je seneng alhamdulillah ya Allah bade maling masuk ke compok kula tak usah ngatraki sedekah deh ya ya mon orang biasa kelabunan maling ngelahi tong pentong. Iki pagi ngaku wali dia juga. Iman orang wali aku yang jauh. Syekh Abdul Qadir ya. Syekh Abdul Qadir aja kelebunan maling bungkon. Wih seneng cek seneng. Malah Syekh Abdul Qadir aja. Maling ngelebu aja Syekh Abdul Qadir PAP. Dia tak tedung aslinya tak asaren. Keng PAP asaren. Takut apa? Takut maling terganggu aja. Iki on maling ngetahu kok tak tedung maling burung sing aja. Dari nabung seneng. Seneng paling apa tak usah ngatraki sedekah
Sedekah ya teragi, mun sedekah yo ya teragi ke orang kadang tak tepak sasaran. Orang sogi beri, kadang orang mampu beri. Cuma mun sedekah yo yen taren ke bungkone kan berarti otomatis orang lakal sak butuh aki wong gul ya. Jadi orang muhibbin ya ban. Walidalan karena iki walidalan krono iki ikhlasul muhibbin ya ikhlasul muhibbin ya ijlalan wa takdiman walidalan krono iki ijlalan wa takdiman atau ikhlasul muhibbin kolak dawuh sapa Rabi'atu Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah ya ini bener ya Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah akan wali bini Andi Makom Muhibbin. Debunah Rabi'ah Al-Adawiyah. Kala dawuh sapa Rabi'ah Al-Adawiyah Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah ma abattu ora nyembah ingsun. Ma'abat tu ora ibadah ingsun, ora nyembah ingsun. Kah ing tuan. Kah ing tuan. Tuan Gusti Allah maksudnya. Haufan krana wedi. Haufan krana wedi minarika saking neraka tuan. Minarika saking neraka tuan. Wala toma'an lan ora ngarep-ngarep. Wala toma'an lan ora kepingin pada lan ora ngarep-ngarep fi jannatika ing dalem mlebu swarga tuan ing dalem mlebu swarga tuan ya dawuhe Rabi'al Sayyidah Rabi'al Adawiyah kan dia kula niki ibadah benik ing karena takok ke neraka ya Allah ki benik ing karena terus swarga ya ibadah karena ijlalan wa takdiman. Karena kengat gungaki Gusti Allah to. Karena sepantas saya gungaki ialah karena Gusti Allah. Fana siat. Fanu sibat. Fanu sibat. Moko. Den bangsakno panusibat moko den bangsakno apa al ibadah tu ibadah ilaiha maring jannah ilaiha maring jannah orang je mon anu mon ibadah dititi ngajak orang ayo anu apa sa misalnya apa sa sonar jepen oleh anu bitong suar saya bitong ini ganjaran ini ganjarannya seberian ganjarannya pada biaya ibadah petong polo tahun kan saya bitong ini ganjaran to aja kita di makom mana menoreng dinya mon orang landi pak makom wali pangkat wali cetak teman mitong ganjaran nah kan biku setiap lo epi ibadah lecah sokor lenan maki minta suar maki minta ngeganjaran ya. Wa ikhlasul arifina mung utawi ikhlase wong arifin kabeh. Wa ikhlasul arifina utawi ikhlase wong arifin kabeh. Are ikhlas paling tegih ya, are kelas tegih. Iku syuhuduhum nyakseni arifin. Iku syuhuduhum nyakseni arifin. Infiradal haqqi ing nyuwijine Gusti Allah. Infiradal haqqi ing nyuwijine Gusti Allah. Infiradal haqqi ing nyuwijine Gusti Allah bitahrikihim kelawan ngobahno arifin. Bitahrikihim kelawan ngobahno arifin.
mun tingkatan orang arifin ikhlasa wala taro masalanan yu taro masa ibadah abojeng taro masa abojeng abojeng kan bi Gusti Allah ibu bojeng bi Gusti Allah ibu guli ya setan diro masa sekali aja arifinnya mana jadi segala guline dohir batin aja Gusti Allah aja suhuduhum infirodil haknya mana jadi tiap abang ngaguli mulain kerentek teru ngaji ya kerentek teru abu aja ngaji kan kayak pimpin Gusti Allah apa kerentek nih abang apa ajalan sokon apa ajalan tar ngaji apa ajalan tar abu aja kan pimpin Gusti Allah apa guli nyaman di tahriknya mana tahrik je guli dohir batin je karang pimpin Gusti Allah kalian tak romasa menoreng arifin je tak romasa lah kan nyaman ekocak makong fana. Karena yang cerita Wali Songo pada saya Siti Jenar manunggaling Gusti kelawan kaulo manunggaling kaulo kelawan Gusti kan makom fana aja tapi abang gila tak romas tak romasan di abek ya selainnya Wali Songo kan sepaling teki makom kan saya Siti Jenar lah keren cuma karena wali lain ruwa takok jadi fitnah akhirnya masalah dia itu tebi yoko masli yang jatah yoko cuma gabai nutup sopaji tak jadi fitnah ke orang awam saya Siti Jenar je seakan-akan pola yoko saya Abu Yazid Al-Bustami saya Abu Yazid Al-Bustami ya persis saya Siti Jenar saya Abu Yazid Al-Bustami ya mau tanya ki setia Allah berdima Gusti Allah berdima Gusti Allah ya berdening tang surban deh terus setia berdima ya setia ya berde dalam tangah be tanya ki boleh ya ya tangah be deh Gusti Allah deh iya soalnya lah tak aroma sahandi abe lah nan ya mana makom fana tahrikuhum bi syuhudi infirodil hak bi tahrikihim ya. Watas kini himlan menengi arifin. Abang sama guli Gusti Allah, sama neneng Gusti Allah. Watas kini himlan meneng no arifin. Min goiri ayyero saking tanpo ningali. So min goiri ayyero saking tanpo ningali sopo arifin. Li anfusihi maring awak dhewe arifin. Dadi letak romasa, tak romasa andi abok lenan. Ya arifin ya mana? Mari ahli makrifat. Makom makrifat. Fidalika ing dalem mengkono-mengkono. Fidalika ing dalem mengkono-mengkono. Tahrik. Tahrik taskin. Haulan haulan yo rekodoyo ni rekodoyo je cara haulan yo rekodoyo ni wala kuwatan lan ora kekuatan ni ya tandi kekuatan ya tandi cara manusia je kabeh je kan Gusti Allah kabeh fala yak malu namongko orang ngamal sopo arifin fala yak malu namongko orang ngamal sopo arifin al amala ing amal amal ya amal ibadah maksudnya amal ibadah ya banyak mal baik baik amal ibadah fardu atau sunat illa billahi kecuali kelawan Gusti Allah illa billahi kecuali kelawan Gusti Allah la bihaulihim ora kelawan carani arifin la bihaulihim ora kelawan carani arifin wala kuwatihim lan kekuatani arifin
Wahada utawi iki ikhlasul arifin. Wahada utawi iki ikhlas, ikhlasul arifin. Iku arfa'u luweh dukur. Iku arfa'u luweh dukur. Mimma sangking ikhlas. Mimma sangking ikhlas. Qoblahu ing dalam sak durungi hada. Ikhlas sepaling tegi. Wong la abek le je tak romasah lan tak romasah je aguli tak romasah akrentek aja baru nyamana ikhlas sepaling degi. Jadi mun tahu diri ya orang tak gampang dididik romasah je tak gampang. Kalana debune Imam Ghazali orang jimun king karo ngaji fakih aji padene orang numpak jaren ngetelak cuma senumpak buta jimun orang karo ngaji fakih. Pada noreng mumpak jaren, jaren ngetelak. Tapi senumpak buta. Gitu ti mandemandri tonton jaren kendali aki jaren. Ya orang jadi ya mun tak tahu fakir ngaji hakikat diri ya. Begini tak tahu langsung ngaji hakikat dia pada orang numpak jaren senumpak buta siapa jarennya buta senumpak ngetelak ikan tak salpa lagi ya setir dia jarennya tak gelem jadi nyaman jarennya buta sebagus Dharma sebagus dia orang yang kudu tahu fakih ilmu hakikat yang kudu tahu jadi baru ibarat orang numpak jaren, senumpak jing ngetelak, jarene jing ngetelak. Jadi setir mandeman ji sedepak gempang depak ada tujuan. Sumadakaroh, wallahu a'lam bishawab.